vlog deh, suasana malam deh, berdagang belanja deh, biasa deh. Leren ki montor. Aku namane sampe tau. Sing ndi? Nang wong edan. Yo. Kita rekam, cuk. Goy. Iki antarane tekan di tekan setek pirang menit to. Gajal. Wong adem, cuk. Anyep, Mat. Podho. Wong edan menang dhewe. Tarepem lho. Oh, kampret mendem gue ketoro. Lah ya mendem gue. Serone nang truk lampu darurat ijek jablas ae. Dalanmu sentek soalé. Itulah yang tidak kuclok, tidak mematuhi. So. Karena aja kelematengnya enak ya? Iyalah orang lebono gigi rambran orang ngomong no bisa santai maksudnya iya karena mana ini komplain tapi nah, kalau ngopi ya enak menang enggak mobil karena kopi enak orang terima adem nangis nah, gimana pada? Biyen dalanan iki sepi temen 2001 loro aku mikir apa wis ora mau tau rong ya lah yo yo iki rame berarti tuwe aku kowe mat antesan kok malah kebrangas lah aku ora ngaku siji wis rene wis rene kok. Aku urung Jakarta kok. Urung. Ya iki perkampungan kota Jakarta. Iki nang perkampungan ora nang kotane, rek. Iki pabrik sentek. Maksud apa? Sentek. Pabrik sentek. Iya, kuwi. Tekstil. Sanana. Tekstil. PLN pemadam, apa? PLN. Singkatane apa? Eh? Singkatane. Singkatane. Ku anak kowe mbalek. Lah iya.